mung kepeksa bendina mung golek kesalahanku aku jan klera-kleru tresnani sliramu aku tasih ngalah aku ngaku salah bar nesunan ojo bubar opo kowe ra eman-eman tiba tangi kabeh wis tak lakoni aku sadar luwe milih bertahan sorry aku mung mikir egoku ora gatekke kabeh perjuanganmu sayang tak akoni aku kleru aku ngerti kowe wis kecewa ora gatekke cara dewasa ora kondo yen kowe keloro-loro masalah ben ora dawa pangapuranen aku tulung aja kepeksa bendina mung golek kesalahanku aku jen klera-kleru tresnani sliramu aku tasih ngalah aku salah bar nesunan ojo bubar opo kowe ra eman-eman nipo tangi kabeh dilakoni aku sadar kowe luwe bertahan awas Mulya pamor mulya pamor asik
gelem tepuk tangan gawe yo nang ngarepe dhewe. Lah ya ngono biar meriah, oke? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aku krungu nduk kene tok. Tak balane maneh. Ya oleh barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun. Nggih, sing jawab tak dongakno oleh barokah itu Gusti Allah nggih. Allahumma bagus. Nggih, pinter sing oleh barokah nggih. Matur suwun sanget nggih. Nggih menika saking Desa Temu, Dusun Temu nggih, saking RT 3 RW 2. Nggih leres ah. Alhamdulillah mboten salah. Dalam rangka ruwat desa nggih. Dalam rangka ruwat desa muga-muga desane mari dibancai sing bancaan kabeh sak RT sak RW sak desa muga-muga dioleh rezeki sing akeh. Amin. Panjang umur. Amin. Tak dongakno akeh rezekine. Amin. Seger kewarasan sing penting nggih. Allahumma nggih langsung kemawon suatu nggih sampur penghormatan nggih. Sampur penghormatan kula dawaken menika Ibu Kepala Desa nggih Ibu Peti. Semoga Bu Lurah. Oh, nek pulang ya wakile. Bapak-bapak cari monggo mriki jaipongan. Bapak cari monggo mriki sampuripun dawuh kateng jenengan Pak Cari wakile. Ha ngono wakile Bu Lurah. Kranten Bu Lurah sampun kunjung iki. Dalem. Pak Lurah endi lak ngono? Ya Allah astagfirullah nggih niku Pak Lurah aku meneh sampean tanggap maneh lho. Oh iya bere Cak Wul. Nggih lha dulure dhewe kok ya. Nggih. Kesian nggih meniku nanggap mulya pamor ngoten lho. Monggo pundi Pak Carik wau. Kalian Bapak Lurah, monggo Pak Lurah. Sampuripun dawuh dhateng jenengan Pak. Monggo Pak, Pak Lurah kalian Pak Carik. Ayo, monggo. Monggo Bapak Lurah. Kalian Bapak Limas mboten napa-napa. Suatu keamanan desa nggih, biar aman. Monggo Bapak Lurah kalian Bapak Carik wau pundi Bapak Carik wau. Ingkang sampun ngendikan kalian kula wau lho Pak. Bapak Carik wakilipun Bu Lurah. Kalian Bapak Lurah nggih sekalian. Sumangga. Sambel kemangi kangge Pak Lurah nggih. Sambel kemangi pelaris oleh tumbak lekeris laris kok ndoro aris 17 kaum baris gak melu-melu gak ono rondo nangis. Kerdus. Monggo. Tepuk tangan jabana. Nggih. Ayo Pak, ya ngono.
Mas iki, Mak. Ayo nak, ayo. Enak apa wong urip ana alamnya. Yen wekya rakoso urip ra bisa mulya. Kodyangane rumpane pune sregep nyambut gawe. Ojo lali gustine. Enak apa wong urip ana alam donya. Yen wegah rakusa urip ra bisa mulya. Kodyangane rumpane pune sregep nyambut gawe. Aja lali gustine. Kangge Bapak keamanan, Bapak Linmas, mboten embun apa? Mangke mawon. Selajengipun nggih, selajengipun mriku wau lho Bapak cari pundi nggih. Mari omong-omongan mbak aku nang isor lho iki mang. Mangga selajengipun sinten? Bobele panjenengan ngersakaken gending-gending Monosuka wonten, gending dicampur sari, dangdut nggih wonten. Monggo. Dangdut ya ana, gending-gending ya ana, monggo. Nggih menika kula aturaken sampur sak mangkin kula blenderaken dumateng Bapak Panitia Grup. Bapak Panitia. Monggo. Bapak panitia monggo mriki jejogetan. Bapak panitia monggo mriki sampuripun dhateng jenengan Bapak panitia sumangga. Oh nggih Bapak Mas Male monggo. Yes. Lalu aman pada malam hari ini. Sale nggih monggo Nyuwun apa lagune? Oh gelang alit nggih. Kursi ya, Mbak Kot kursi ya, Mbak Kot. Nggih. Mboten enten kursi malih ya mriki. Gelang alit Cak Mat monggo.
Wasik. Matur suwun. Nah, matur suwun awak kesundul lampu ya nak depaplok. Nggih, nak depaplok. Monggo, Pak. Nggih. Monggo. Gubuk asmara, Mbah. Wong bisiki Nggih kok beso to, Mbah. Pak Wul. Salaman sik ngoten. Pak. Pak, wong bisiki kok bisiki wong lanang. Lah sing wedok akeh lho gak dibisiki. Lanang-lanang tok aku wedok. Gubuk asmara. Dados mariki ibu-ibu nyuwun dangdut wonten lho, Bu. Gending-gending nggih wonten. Nggih. Sesarengan you Mulya Pamor. Asik Mulya Pamor coy. Mulya Pamor. Suwun nggih. Sampur saking Mbah malu Pak Dene njaluk gubuk asmara sak mangkin kangge ibu-ibu nyuwun dangdut napa nyuwun gending-gending, Bu. Ayo, wis ditanggapno kok meneh lho gak ana. Mben gak ana. Taun maneh ana. Ngoten lho nggih ya. Nggih monggo, Bu. Oh, nggih monggo. Kena-kena mawon. HP-ne was roto. Nggih, matur suwun. Halo.
Ah. Ati ora tekan batin sediamu tetep penuh janjimu selendang biru kedek tesma aku nyawa selendang biru gelengane metut lumatut tase ane ngagem kepaya wong mo nyape batik solae esme selagawe gawe bingung nyata kagunane gedhe bae jae among kuciwane Musrik
Ayo. Mangkepurel. Ya, monggo Pak, kula aturi mriki Pak. Lah iku sing mangku. Oh, Gerajakan Banyuwangi. Monggo mriki Pak, monggo. Mriki mawon Pak, sampure nak pundhut noti. Kangge bapake Gerajakan Banyuwangi. J monggo Gerajakan Banyuwangi. Masih bersama Mulya Pamor. Ayo Pak D, joget sampai aku. Sapa sing gak kepindhe kaya ngene iki asik mentul-mentul. Asik Mulya Pamor. Ayo Pak D. Sudah pasti Lho embung, embung. Oh, embung. Nggih no. Lho lambene. Nggih napa? Nggih. Oh, perahu layar. Perahu layar, Mas. Oh, Iza, kepencet bokongku iki lho, Bu. Iza. Oh, gak wani, Bu. Nggih, tepuk tangannya pundi, Bu? Alhamdulillah. Didukung Mbak Sadar Channel. Ada Mas Jimmy dan Mbak Min dulu. Dek Dini. Kalem Mas. Ayo digoyang bokongnya Dek Dini. Ayolah. Yuk koncone gising gembira. Alerap-lerap banyune segara.
katon awe-awe prayogane becik bali wae dene sesuk-esuk tuladha nyambut gawe. Nggih, sampun ta? Nggih. Loh. Angkat sampean ah. Jos, monggo lintang mriku. Ah, dalane mriku Pak. Nggih, monggo. Dalane mriku monggo. Apa cak weling mau? Lho duka. Lan nyuwun teng jenengan. Nggih, napa Pak? Gelang kalung. Nggih, sing gedhe. Gelang kalung. Tapi lak mboten didol sih Pak nggih. Gelang kalung dados. Oh nggih. Sik. Halo. Halo. Gelang kalung. Ya ya. Oh, ya ya. Jamane semono nalika biyen-biyene tresno aku nganti salawase apa kowe ra kelingan janji pengin urip bebarengan. Bendina yo mung tak rasa apa pancen sliramu ora krasa apa sliramu ora ketut mung rekoso urip ana kana bunga susah dilakoni yen rezeki Gusti sing maringi kalang-kalang dadi saksi muga sliramu ora bakal ngidrani wiwit donya nganti akhir wong bagus sing tak pikir-pikir. Nggih, monggo sinten malih. Sumangga Mbok bilih panjenengan bapak-bapak keamanan, Bapak Linmas, Mbok bilih panjenengan nyuwun gending-gending manasuka monggo. Jenengan to, Pak? Sinten malih? Bapak panitia. Pundi Bapak panitia iki? Ketua Semoga Bapak panitia, Ibu panitia. Lah nggih ket ping 3 lho iki, Mang. Kurang jangkep nek ngono, Pak. Papat. Siji, loro. Lho, telune nanti. Bapak. Monggo, nggih. Sinten? Babele nyuwun lagu dangdut nggih wonten. Monggo nggih. Lagu dangdut nggih wonten, monggo sinten malih niki? Sampure tiba nang sapa iki ayo. Monggo. Nggih. Kula atur mriki Pak, monggo. Nggih.
Aduh, kaget aku. Perawan tua. Ada Cak Mas. Duduk sana, duduk kadang, dan mati aku melukakan. Catatan merawat kali timbang, aja urip bebareng. Kula niki perawan tuwa, umur kula 35. Napa boten kedhuwungan ketun Mas, saking gunung kula anake wong tani. Enak-enong, aku gelem kok Jak bareng matung Najan sira wis dadi prawan tuwa, aku saged macul nandur tela. Boten nyana boten ngira, perawan tuwa dilamar jejokon. Mula melih Kang Mas ampun citra, kula menjing ampun ngantos sia-sia. Napa malih Mas duet? Nggih, Ayo ora bisa karo ndake. Mulya Pamor. Iya, Cak. Sampe nak wis suwe sih gak nyawer ya. Heeh. Meneh aku nggo stadion Mojosari, merono ya, Cak ya. Gak apa-apa masih gak tahu. Semoga Mas. Walah, sing gendang wong Mas Galang ta. Nyu, Mulya Pamor. Lho lha apa mudun? Rapi dulure Mas. Nggih nggih. Rapi tanggane mangi. Yo, Mulya Pamor. Dek Dini Halo Mas.
Mas. Kan wong liya to kok rabi koncone. Yo. Mboten. Kang Mas aku wis gede, kapan enggal didaupake? Ake Joko sing padha nglamari, nanging Kang Mas sing tak tresnani. Apa lah kliru aku ojo keburu nafsu mengko diguyu tanggamu Bulan gede, aku gani jagat rawe. Ojo terus sore-sore, ben sampean cedak jodone. becik diurung ake wong liya ora pitulure Kang Mas pidatine, wong tuwa ora merengake. diurung ake wong liya ora pitulure Napa maneh, Pak? Sumangga. Cewek gaul. ya jabat gaul lali Cewek gaul Pak niku namine Pak. Cewek sakniki pun boten dadi cewek, sakniki dados rondo. Rondo gaul sembiran abang. Niki dah. Omahe ngadep ngalor Pak. Niki dah. Second. ibarat kembang kowe isih wangi ibarat tebu kowe pancen legi ana tawon kang padha nyesepi nyese sari-sarine kembang molat Jalesuk mulie mesti sore rambut abang difoto adike Sugeng rawuh bapake ya Allah monggo Bah ada teko porong ya Allah monggo Bah penggemar setia apa pake porong Sidoarjo Sugeng rawuh
abapake ndugi kawasan Rangka Candi Sidoarjo penggemar setia. Nggih. Sampur selajengipun blender dateng Bapak panitia. Nyuwun lelagon Blitar mandhape selendang sutra kuning. Napa, Pak? Ali-ali watu. Beis. Dalam Mas. Diceluk bek gak gelem. Aku seretan ya Mas. Selendang sutra kuning tanda mata kang diwenehke nalika perpisahan kowe janji ora olehake wis mesatan Oh. kowe matan sata anti-anti hatiku mengalang ning kono kowe piye kabare yen eling kowe aku nyanding selendang sutra kuning mong sing tak puji moko srela minggal paliye rina lan Oh. sata impi-impi yen to ati kangen gak mat selendang kuning dadi tombo. Terima kasih. Terima kasih. Nggih saking Bapak panitia matur suwun. Selajengipun
Boleh panjenengan ngersaken dangdut monggo. Bapak panitia Pak, niku wau nyuwun gending napa nggih? Lelagon napa niku wau? Nuwun sewu pundi wiyantunipun? Nggih, nyuwun gending napa niku wau, Pak? Endi wong memang? Oh. Oh, nggih. Ali-ali watu. Aduh akeh. Monggo. Nggih, monggo. Nyuwun dangdut nggih monggo. Gending-gending nggih siap. Nggih, monggo. Sugeng rawuh Bu Lurah. Ning watune tetep turun